wis ora adone diarani ora ana urip. Mula tembung-tembung sing tak sampaikan dulu yen kuwasa dalu wujudku sejane adil, kita iki mung dititik karo tatanan utuhe urip pencapaian. Mula laku wujud sempurna kang diarani wujud ing tatanan ana ning ambekan. Mula ambekan iki kunci sing ora bisa diselaki. Lamun ana manungsa wis kondo-kondo nek ambekan iku pisanan, nek kena apa akeh manungsa kang cidro, manungsa kang sulaya krana ambekane ora kandha-kandha. Kandha-kandha iki ora ana kuwasa kang diutamakno. Rata-rata manungsa sing diutamakno ucap utawa omong. Coba sampeyan pisanan urip iku mesti ambekan. Lagi ana ning ucapan. Kuwasane wujud, mula dumaku kita iki dikongkon nglungguhi napasen dhisik, lungguhno ambekan dhisik, dhisikno ambekan kuwi supaya swara wujud ketemu karo sing diarani sempurna. Mula sempurnane urip ing kono ora bakal ketemu yen kowe ora bakal ngerteni ambekan. Tutupan kabeh urip lakune kanggo yen manungsa enak ambekane nopo mesti isa eneng dari. Mula nista banget manungsa sing kuwasa ngucap tapi tanpa ngandalno ambekan iki. Yang kebiasaan diarani uripe juga karo ambekan. Nek kenapa yen apa-apa ambekan ora tau diperhatiin, ora tau dipaelu, ora tau di mau tahu. Panggil panjenengane tembung kaya iki dulu. Yen ana laku apa ing kono utamana ucapan, ing laku wujud jiwa sempurna. Jauh di pemanjing yang tahanan, manjing yang kuasa namanya dalam pungkasan, yang bisa dari jauh di pungkasan yang dalam saja kelabuan. Iku sing diutamano ambekan dhisik. Kono tatanane wujud. Iki sing ono. Ya ora dulu sak ngene kae iki, eneng gak kok sing tatanane ambekane. Ayo jujur, supaya sangat fair. Tak oke ini tanpa yang ngambungan. Orang dulu. Kenapa nek laku liyane sing diutamano ucapan manjing tatanan kono ana kuwasa kang disulani ing laku wujud jiwa sempurna sing dititik karo kendali dalu ambekan kuwasa nakane dalu ambekan nakane ati wujud. Mulai yang seneng ambekane iso diarani tepi, tek, duri, iki wujud dene wujud. Mergo wujud iku ana nek ucap. Yen ora ucap ora wujud. Ayo katakan sakmene kae engko nek kira-kira ngumpul ya tak mau wis maneh dhewe rasa ngomong apa-apa. Ditakoki meneh ora apa-apa. Ora apa-apa. Mergo diarani wujud ki mergo nek dawuh jujur. Mula ucap kuwasa nakane dawuh tetepane saka ambekan. Mula lagu wujud jiwa sempurna diarani wujud. Kuwasa nakane titihane wujud lagu. Sing tak suwana ana ning ora ana mula ana sing diarani adil. Ambekan iki sing paling adil nek ora bener diwuteno. Ya. Ayo paling dulu ya. Dulu sakmene kae iki. Nek ora jajan ya. Teko tanggung sing diarani ponco indriyo ya. Enenge moto, enenge kuping, enenge cangkem, enenge hidung,
jujur wae. Kira-kira sing iso kanggo ngempet sing ndi? Moto aras-arasen nasi. Ya, ditutup sak detik, sak menit, sak jam, sedino, seminggu, sabulan, setahun iso. Kuping aras-arasen krungu. Ditutup, disumpet sak detik, sak menit, sak jam, sedino, seminggu, sabulan, setahun iso. Cangkem mau ngucap ditutup sak detik, sak menit, sak jam, sedino, seminggu, sabulan, setahun iso. Ngempet puyuh iso, ngempet ngenge iso, ngempet ketut iso. Ayo ambekane diimpet. Ayo ditutup, sapa sing sanggup? Ayo ambekane diimpet. Ngoyo iki ngempet sedino suwi kuat. Betul. Ayo. Nyatak dong. Nyatak ngenge diimpet kuat. Betul. Suwi. Ya. Ngantuk diimpet kene. Ambekan dulu sapa sing wani. Aku mana mulai? Ya, yang ini jujur. Utuh kamu, ini urip yang pengen ketemu karo utuh sempurna yang mau ikut. Kowe kudu ketemu karo sempurna wujud diri. Dan sempurna wujud diri itu mau ketemu karo dia tanpa mialat orang iso. Ya, tanpa mialat orang iso. Mulai tahun berapa laku utuh kuasa tekan wujud diri urip. Temono adonan diksi, ekono kowe ben iso nitik, hawa nitik jadi ono